Bandem seker. Bandem apa, Gong? Botol AO. Wah, setan. Pate dibandem botol sirahe. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Bandem apa, Gong? Botol AO. Mangkel aku. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Golek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora glecah aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Iki ayo tibano. Iki merganing pati ora. Godhog pati aku. Panas banget le. Oh, gleren aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Gong. Waduh. Ngono kuwi sik. Kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokok ki sing diarani kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak Gojek. Ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki Gojek. Arep kae pepundhen, arep kae Ki Bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem, mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mulasara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antarsena
karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawiya gelar ira wang Ndara Antasena ya Truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampanono ya Pitruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teka mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikaning Prabu Mandura yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah.
Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng mangukum. Ning mengke riyen menyingiliki Kidik. Wirataya. Apa, Tru? Menyeliki Diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Walah. Menyelidiki, menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-angel. Sebab apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Watu meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Oh. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Prasamu sebagai anak. Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, unah-unuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso kata Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe lho. Wenang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku bongok-bongokane kesadar ora kowe?
Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten? Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swinake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan li menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok nek banting. Engko gek ndengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Ana sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ubyung ngalor kidul. Yo barang digenake, aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harukata Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Harukata, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyrotok le bangu kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong
Bagong. Wis. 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 Lho kok ora ono, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Hop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Mongko Ndrantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambleso bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki piye ta iki? Ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Ya. Kala kula kelas kali, kula kulang kaling kilen kula, kintir kali, kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis. Kala kelas kali kulang kaling kilen kali kintir kali kula kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali kula ya. Kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulang kaling kilen kula kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ah iya, Ndem. Aduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Genah iki lho, iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus, apa? Nek Petruk ya saged waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula kelas kali kula kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula kintir kali. Kula kacuk. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara gal kanca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndrantasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non. Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata.
Pancen nyata kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun nglebeti sayembaranipun Sinten Prabu Mandura. Petro, nun. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundhamu tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Ajuk kula keling-keling. Kurdakara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Nek kula mboten salah, kula mboten arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapana pancen Pak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit cabang nganti celaprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya kuwi nyumurupi Ndara Gatotkaca niku, Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron Durjana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idak ndasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku dadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan kok, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang Potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Merga ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca.
sampean ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Agene mayar. Endi ngonone kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapure. Gong, non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang Slupanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene Wangsareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Loh. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong Nggih. aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter Cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku.
Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa ki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Waduh, Gong. Panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tru. Ra gleleng aku. Ayo. Wah, Gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarsena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajahe rajune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya. Ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja
ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lah wis urusan dhewe. Wah, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora? Urusana dhewe. Aku karo Kakang Turaja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti ditarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wantarja. Matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Truk. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, Nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa.
Gong oke. Dar. Bagong, ora edan Bagong. Jare. Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karang ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e bangsa kira. Panusmane jajalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara ndasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki lho, Silmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat nganapaning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe ngarep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku wae ya. Wah, kepro watu. Sik, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki.
Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa Ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong, Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan cangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tak weruh ana Baladewa mbingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndonga keganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, Pamujimu tak jaluk. nggih, nggih kula dongak-dongake lepas soparane jesoparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas soparan jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, Iki Baladewa Petruk. lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati. Modar we. Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bagi keparking Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu nguja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yayi kula nyuwun pamunten. Ngantun mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya, lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Yayi. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika Paduka ingkang kados pundi, Yayi? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong, Yayi? Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka giri-giri. Koko Prabu pangandika Paduka menika saestu menapa wonten jamak limaripun menapa wonten kelampanipun
Kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk? Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndrawati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goroh ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yayi tumunten wati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Kresna sinayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastane ngasta Setyaki Wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun ngakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana ing Praja Ngamarta. Si Adirawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung gone nambak rengkaning praja, si Adi bakal nganti lawan pun kakang. Lah kok malah si Adi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang majokake lawan Nating Ndrawati. Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapuranipun Kakang ora ndangu lawan Si Adi. Yayi Aji, kula wonten paring ngadawu. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen Si Adi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana Si Adi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala.
Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Klima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, Nggih. Si Adi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang nyature Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Klima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati, Werkudara. Arepa dikaya ngapa? Werkudara ndere wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe balining pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Klima Sada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Klima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngiseni-isenke. Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti si Adi, sing ngajak si Adi. Ora iso gawe padang ora sudi nyadang taruna karo kowe Kresna.